medane gelut. Mbok menawa kabeh iki apa kang dadi penjangkaning atine Kakang Loko? Semono aku kang padha manunggal nyawiji. Dene kabeh bisa cukup. Kene, nanti aku lumpuhke Noman. Mergo apa? Ku kabeh bocah-bocah iki arep tak jak gawe geger ana ing Kabupaten Tuban. Geger Tuban. Wes tak rungokno. Rungokno sautak. Ora. Ngomong menawa kakane wah kodhong ya. Masa budang cerita rungokne ayo. Kowe kabeh wis keblungu. Oke. Apa sing diomongke karo Kakang Loko? Apa tadi? Nanti sebabnya kabeh Noman tak jak gawe geger ana ing Kabupaten Tuban. Mergo apa? Gelo atiku. Mergo akeh bondo Tuban sing padha ilang. Kowe lan kanca-kanca ora sing tolong jupuk. Uga aku. Nanging sing jupuk ora ana liya mung Raden Sae dhewe. Iki kabar wis keprungu. Semene uga kabeh para kawula saka ing Tuban iki keng padha ndakwa bulan-bulane dhewe sing dadi maling dadi ketu gedening dadi begal kemakmur ing alas tambak. Ya. Nganti sangka kuwi aku gelo atiku ana paribasan aku kowe lan kanca-kanca kabeh ora mangan nongkone ning jebrot pulute ora ngrasake kepenake nanging ngrasake rekosane. Mula kang saka kuwi Kakang Loko ing kabeh kudu ati-ati waspada mergo akeh para narapraja ing kawi Tuban sing ing kono kempo kuwatese ing perkara. Wes hati. Ayo. Yo, sapa kae? Kaya iki wis cedhak ana ing alas tambak kaya pinangka wewengkon ana ing Kadipaten. Sawetara mandheg kaya Wis tak kadhawu. Lamat-lamat sak pandulune ora kleru. Saka dedeg lan piadekmu sandang penganggomu apa pancen keng sira sak kloron sing kena diarani Brandal Loko antarane Brandal Jaya. Kaya Mas. Tuwa-tuwangganing para grayak begal. Aku Loko. Iki klebungi sore Kakang Loko. Loko lan Jaya. Sampeyan sapa Mas? Wakil Panguwasa Kadipaten Tuban Setyanegara sing dadi Setyanegara kok tumeka ana ing alas Mbak Boyo apa karepmu? tenane nganti aku cemedhak ana ing alas Tambak Boyo. Pinangka wewengkon ana ing sajroning Kadipaten Tuban. Tindak langke ngono ora. Kabeh pindha salira. Kanjeng Hadipati Tuban keng supaya iki aku nelesih lan nyetitikake bener lan orane nek alas Tambak Boyo iki papan gununge para begal. Grayak keculan sak panunggalane sing dipandhegani dene Loko antarane Jaya. Kabeh maunya. Bener. Jero apa karepmu? Mula kanthi kuwi ya Loko antarane Jaya. Tak jaluk kanthi banget. Mbok ya dimareni apa sing dadi pokalan pakartine. Aja kowe gawe kapitunaning kabeh kawula
ana ing sajroning Kabupaten Tuban. Ora usah kowe nyaturi karo aku. Aku dudu bocah bayi ini sore. Bakune anggonmu meko ana ing kene, aku bakal aweh cangkriman rawan kowe. Cangkriman apa nek bisa bakal tak wangsuli? Kowe pilih bondo apa pilih nyawa? Nek bondo iki tegese piye? Nek nyawa werdine apa? Nek pancen kowe abot nyawamu, bandamu kawarene, nanging kosok baline. Nek kowe abot bandamu kelakon, nyawamu ilang papan kene.
wirange Said. Najan to akeh pungopraja sing padha melayu ninggalke alas Mbak Boyo nanging jur kanthi cara kepiye kang supaya Said bisa wirang. Kakang Loko. Ini. Nek mung jarah bondo donya mateni wong ning alas tambak boyo iki kaya-kaya wis saben dina. Siji sing durung tau kelakon. Apa kowe iki? Ngenani bocah-bocah wadon prawan-prawan apa meneh sing kelakon wis duwe bojo. Iki tumindak kaya ngono nek keprung saka ing kawi Batuban. Soe meneh dipirengake Kanjeng di Batuban. Mbok menawa kabeh king dadi murka. Lah iki dalan iki matuk apa ora? Jaya, jebul kowe pinter. Kabeh para wanita sing prawan, sing rondo apa ndek bojo padha dirasake kawatitane ngono. Nek perkara kaya ngono kuwi jagole Jaya. Nanging, sing dadi welengku nek kowe kelakon mrawasa para wanita, aja ngaku yen Toloka lan Jaya. Terus kanggo mbales wirange Said ngaku Said kowe dia. Said. Weh! Weh! Ojo ilang mau nanti. Mbok ora dhewe ngaso. Wis, kabeh kono gampang, mengko kabeh mburi. Tak goleane, tak goleane.
kabeh mau wis kebatut asal ada betune. Wis, ora usah kowe tawang-tawang Janis. Yo kene kancaku mrawaksa karo aku. Yen aku ora kanthi cara ngene, angeh gendong lamun yen aku bisa ngrasake kawanitanmu wong ayu. Tapi wis kepancet yo mrawaksa karo aku. Tapi wis sawise aku mati karo kowe. Aku jaluk tanggung jawab karo kowe. Kowe njaluk tanggung jawab. Yo, aku selak pancen aku kadung ngrasake kawitanmu, aku bakal tanggung jawab nanging yo. Awalenku nek pancen kowe tanggung jawab, kok menawa besok kowe kedadian ngandhut gelem kowe munggah ana ing Kabupaten Tuban. Kondo wong tuaku mila tekno yen to sing gawe awakmu peteng ora yang mengaku Raden Sahe. Apa perkarane kok njaluk tanggung jawab aku? Salahku apa? Perkarane aku bobot, Pak. Aku iki meteng. Meteng? Aku ora tau tumindak karo kowe. Cilik nganti kedadian ki meteng aku nate samburat apa karo kowe. Kowe kok njaluk tanggung jawab aku? Aku ki ora nate ngumpuli kowe. Ora, tegese iki aku ora njaluk tanggung
Lah lan ndi? Wonten, Pak. Omah iki nganu, Pak. Niku lho, Pak, Kadipaten Tuban, Pak. Punggawa Tuban nang Supen. Nggih. Lah Punggawa Tuban ya ana jenenge to, Nduk. Raden Sahid, Pak. Raden Said. Nggih tumindak wonten kalih kula. Ayam ta Raden Said putra Bupati Tuban, Nduk. Nggih leres. Ayam ta kaya ngono ae, Nduk, ndak jaluki pengadilan nang Kadipaten Tuban. Saestu, sampeyan saestu kula. Wah, keluargaku ya. Sampun kula tampi damel bingasak lebetipun manah ingkang garwa ki boten katalpin ngaturaken sing nebet nika kunjuk ramani tatompo tak lebokke ning samubarine panjenengan kepenakno sedaya ngestake dawuhipun panjenengan Kakang Patih Tandhanegara paring dawuh kula Kanjeng Adipati. jeneng sira munggah ana Pendopo Agung Praja Tuban. Mongko rikala arep panjenenganku utus kelan jeneng sira supaya ngupati kelawan Loka Dening Jaya anggoning Grayana ing Kabupaten Tuban. Rening ari kelenggang Kakang Tandhanegara Snabiyantara ing Pendopo Agung Kabupaten Tuban. Panjenenganku kepengerti kadya paran pawartanipun Kakang. Kanjeng Adipati jimat pepunden. Iya. Sedaya dawuh dalem sampun kula islahaken. Kula sampun cumedhak wonten ing alas Tambak Boyo wewengkon wonten ing saklebetipun Kadipaten Tuban. Kang supados nylesih lan nyetitikaken leres menapa mboten menawi teng alas Tambak Boyo mapan salah setunggalipun brandal grayak keculan sapanunggalanipun ingkang dipun pandegani dening Loka antawis dipun jaya ing mriku mboten kabar ngayawara kapara kabar kasunyatan Kanjeng Cetha Loka Dening Jaya Grayana ing Kabupaten Tuban. menika leres Kanjeng Jebul kabar kang tak tampa kuwi ora kabar ngayawara ning kasunyatan yen to brandal Loka Dening Jaya
cetha onar ana ing Kabupaten Tuban diajeng Prameswari. Ramane boten mungake panjenengan ingkang rasake kaget saklebetipun manah. Ya. Sasampunipun panjenengan midhangetake sedya aturipun Kakang Pati. Bilih luga dening Jaya menika kasunyatan damel onar utawi damel geger wonten ing Kadipaten Tuban. Sinasa kados pundi Ramane? Sedaya kawula panjenengan nika tasih kathah ingkang ngombyongi dhateng pun panjenengan. Tatantu tasih kathah ingkang paring sabiyantu menawi sapanci-wanci luka dening Jaya badhe mbacetaken dinipun damel geger wonten ing Kadipaten Tuban Ramane. Mula saka kuwi diajeng Prameswari, Inji panjenenganku bakal mopo tabageke nggonku pitakon kelawan Kakang Pati Tandhanegara. menika dos nyaten nyumangga aku Ramane. Kakang Tandhanegara Paring dawuh kula Kanjeng Adipati Wila. yen to cedhak ana ing alas tambak boyo kang kumakuwon gerombolan loka dening Jaya mongko rikala ngarep Kakang Pati Tandhanegara ingsun Pak samiripun bolan wasesa usanane piye Kakang Tandhanegara. Kanjeng Adipati Wila Purbolan wasesa ingkang panjenengan sinampiraken dhateng pundhakipun kula. Ing mriku sampun kula ginakaken. Kula rembak kanthi cara kang aris ning babar pisan boten kadahar sedaya aturipun kula. Usanane Kak. Usananipun boten mendhotan saya ndodro. Prajurit ingkang kula kanthi sami angsoring yuga sinuwun. Prajurit Tuban kalah. Kakang Tandhanegara Paring dawuh diajeng Prameswari. Inji kula Ramane Lotik. Ora ning prajurit Tuban ora kuwo ngrengket para gak begal sak panunggalane kang mapan ana ing alas tambak boyo. Mula saka kuwi diajeng lan Kakang Tandhanegara panjenengan ingsun titip keselamatan negara ana Tuban. Ingsun jangkal. Ramane Wilotik to. Iya diajeng Prameswari. Menapa sedya menika sampun panjenengan penggalih langkung rumiyin. Wis. Menawi to panjenengan badhe tindak anileraning manggi luka napa dening Jaya. Diajeng Prameswari. Inji Yen to penjara ingsun ora ninggalken Kabupaten Tuban. Aku sakit. Kawula cilik kang ora ngerti dedek sing dadi korban. Sutindak lan pakat. Loko dening Jaya nggone gawe kraman tlatah ana ing Kabupaten Tuban diajeng. Kang Mas Wilotik to. Panjenengan menika leres bilih dados pengayoman wonten ing Kadipaten Tuban. Senasa kados pundi panjenengan makta mangatosi Kang Mas. Benar ana tamu diajeng. Kakang Tandhanegara paring dawuh diajeng Prameswari. Inji dawuh. Anggone merunggan keluargane Tuban sawentara tak sapel welisik ning pendopo aku ana tamu. Inggih, Kepenakno gunega ya. istati dawuh dalem. Yen to ora kleru kaya petinggi brondong iki. laras Kanjeng. Ana wigatine apa petinggi brondong? Nggih. Kowe munggah ana ing pendopo agung Kabupaten Tuban karaya-raya. Sarimbet kelawan bocah wadon kang lagu ing garben. Ana apa? Nggih. Ngaten lho panjenge. Iya. Bocah niki meteng. Kuwi anakmu to? Nggih. Kula badhe nyuwun tanggung jawab panjenengan. Heh? Nyuwun tanggung jawab panjenengan. Sik to. Rada maju, rada maju. Nggih, nggih. Adoh saka desa Brondong. Nggih. Mergo kowe ditangisi kelan anakmu, Nggih. anakmu meteng. Nggih. Lho penting ra? Yus
Jaman lumprong kuwi wadon. Lah milanipun gandeng niku meteng. Mergo durung duweni bojo. Nggih, kelajak munggah wonten pendapi. Lah iya nek ora duwe bojo, yen to anakmu metu kira ana sing tumindak. Enten. Milane kula munggah wonten pendapi agung, kula badhe nyuwun pengadilan panjenengan, tanggung jawab panjenengan. Jaluk tanggung jawab malah tektok. Nggih. Kok kados ngaten Kang Mas Wilotekto tumindak Ono apa Diajeng Ramaswari? panjenengan saben-saben pamit badhe bedah pikan. Panjenengan konturipun boten pikantuk kewan jebule panjenengan menika namung Andom Tresno. Andom Tresno kaliyan bocah wadon saking desa Toraman. Diajeng Ramaswari. Injih kula. Pon kakang gone ninggalno ning Kabupaten Tuban. Cangkromo ngupati kewan. Kanggo isen-isen kebon raja. Babar pisan. Pon kakang ora nate tepung klan bocah wadon kae. He. Penting iki to. Nggih. Kowe iki aja gawe-gawe lho. Aku iki durung tepung klan bocah wadon kae. Lho kok kowe kondo bocah wadon kae meteng, kowe munggane pendopo agung supaya aku tanggung jawab. Nyun sewu Kanjeng Dek Adipati, kula ngerti lha niki perkara. Ning yen tek kula mboten njaluk tanggung jawab, panjenengan njaluk tanggung jawab sinten? Lho perkara iki ora perkara cilik. Lho, lha nggih. Lah ning endi aku suruh klan bojoku jor njaluk pegat. Kowe kondo yen to aku tumindak. Lho mongko aku babar pisan ora tumindak klan anakmu kae. Nuwun sewu ramane Wilotekto. Ono apa Diajeng? Panjenengan iki boten usah kok nutup-nutupi tumindak panjenengan ingkang ala. Panjenengan selai paribasanipun kula boten badhe percaya alit. Menika sampun wonten buktinipun, sampun wonten seksinipun. Buktinipun bocah wadon minggah wonten ing pendapi agung Tuban lho tanggung jawab panjenengan. Menawi sedaya menika boten tumindak panjenengan Ramane Wilotekto. Mestinipun bocah wadon saking desa boten badhe tanggung jawab dhateng panjenengan. Ning sumpah Diajeng. Pon kakang ora nate tumindak klan bocah wadon kae. Penting dong. Nggih. Kowe iki aja gawe-gawe. Gawe-gawe pripun? Lho, iki tumindak. Gawe-gawe pripun kok? Sewu Pak Lurah. Nggih, Pak pripun, Lurah Ndoro? Dondo. Saestu panjenengan menika yo tanggung jawab kalih bojone kula mergo anak sampeyan iki. Nggih, nggih, tanggung jawab kedah tanggung jawab. Kowe iki aja celometan. Lho, mboten celometan. Iki nek pendopo agung. Ngertos. Heh. Lah lek jenengan mboten tanggung jawab, ajeng sinten? Lho, Sewu ramane. apa ya iki? Nuwun instruksi mawon. Lho sampean dugi mriki mboten gawe kedamaian kok malah gawe perkara. Lah, Niki wonten pendopo, ndek wau tentrem ayem mboten enten alahan. Lho sampean teko nggih perkara diamput iki. Gara-gara ya kowe Trombo. Sing otak-atik sing nggih perkara yo dia kuramu. Kula niki ngrencangi jenengan. Sakku. Yo, Aja Pol. sembrono. Kula, Kenapa? Iya. pripun? Kowe nyekel apa? Kula niki ngrencangi kalih garwane jenengan. Negari niki tentrem ayem mboten wonten ngalangan apa sak dugine. Niki Oh, Masamu. sik, sampean pripun? Sampean umpama anak wedok, terus ditengi wong. Sampean ora njaluk tanggung jawab. sapa? Sampean. Lah nek njuk tanggung jawab ki oke lurah ndrak arek kowe piye dadi? Lho ya kudu njaluk tanggung jawab kula. Lah tanggung jawab. Njaluk tanggung jawab Kanjeng Dipati. Lah bojone nang ndi? Trombo. Kula. Aku ngerti. Kowe belani karo Lah. bidaramu lanang. Mergo kowe iki dibayar nanti. Aku iki bojo Dipati kok trimo kok ampun. Ya Matur suwun. Kowe iki aja kurang ajar. Kurang ajar Lho pripun? aku bojone ora tau ngambung ngene kok. Kenapa? Lho wong aku iki bojone, aku iki durung tau digabung. Loh, lawang aku karo bojone agung-agungan kok sajake wis cemburu, sajake kok kowe delok ketemu pira. Iki kok
jenengan dados garwane teng ndur panggung sedhi lho. Ya. Lah aku ning ngisor ning mbung kene dados cemut. Rene tak kandhani. Wah. Bol, Rambang. Wah. Kowe karo aku iki bojo ra ngene iso, ra ya to? Nggih. Nek dhuwur iki kowe karo aku partner kerja. Dadi aku iki milik umum. Oh, berarti nek ning panggung niku mboten bojo. Ora bojo, partner kerja kanca kerja. Milik umum. Milik umum, Lah, bebas. lah dalah iki lho dia milik umum komplek kabeh. Bro, wis sampean niku. Patem lho. Hah? Patem. Nek sampean aja balani Aku bojomu, Kowe aku iki- dadi bojo malah mati. Iki tak sesembahane kandhani. dhewe. Pripun? Timbang aku dadi bojomu, alok mati tak kandhani. Wong kalah wong kene rondo ayu ake mbah kok. Nggih. Aja ngono, Abang. kowe iki aja delem. Sampean iki sing kleru. Sampean dadi lurah kok goblok. Lho piye kuwi iki? Lho sampean iki dadi lurah riyen niku nyogrok ta mboten? Ya ora lembot. Lah layak lho dadi lurah ngerampung ngene kok gak iso. Lah nek wau sampean dereng mlebet nyebel kula sing tanggung jawab. Aku ra jape. Wis anake aku sing duwe. Ora iso, ora iso. Ora iso. Iki lan duwe bojo kuwi anak-anak kaya apa? Lah kaya apa? Aduh, mati kaya upin-ipin. Upin sampean dadi lurah tak prekel kowe. Ora ngaten iki juara. Aku diprekel ora masalah. Ora masalah Sing sing penting anakku iki diurus sik. dadi lurah ndung beras ora padha kok. Lho tak kene. Rambung, Rambang, Kula. saiki wis cetha lan wis terwaca, wis welo-welo. Nggih. Nek bocah wadon saka desa iki bobot, bocah wadon saka desa iki meteng kasarane basane Jawa, ya to? Nggih. Sing tumindak bojoku. Nggih. Dene aku wong wadon aku ra seneng dibanding-banding karo Nggih. dicendeng-cendeng Nggih. aku mah. Kula saka kuwi kowe dadi seksi ya, Bang. Among dintenan. Omong iku aja sampean terus dadine lir gumanti. Sampeyan nek omong mendek kula nggih nderek ngomong. Kacelo kowe dadi seksi kuning kanthi padang tumbas. Tinimbang aku dadi wong wadon nang iki lho terus koyo ngene iki lho. Timbang koyo saiki lho iki garwane sapa? Nggih leres kok. Ampun, ampun warsane mak cowenti. Ya ampun sampeyan apa? Bojo kono apa, Bol? Eh, Bojo kono, Bro? mo. Bojo kono, Bro? Rasane sandal lho. Sandal kena korek. Kowe iki aja sembrono. Nuwun sewu ramane. Siap Prameswari. Dinten sak menika ugi kula nyuwun pengadilan dhateng panjenengan. Pengadilan perkara apa, Diadi? Kula nyuwun bagian kalih panjenengan. Aja. Ana perkara iki dirembuk. Pancen pun Kakang iki ora nate. Pun Kakang tepung kang bocah wadon kae, Diadi. Sandreng atiku wong mriki kowe Cayu. Nuwun sewu ramane. Bocah wadon iki nek mboten tanggung, mboten tumindak panjenengan. Tartamtu mboten badhe tanggal jawab. Kula niki dadi wong wedok atine kula lara. Atine kula lara ramane. Lha teko ati kula ati. Bol, Kula kowe iki aja kurang ajar. pripun? Ora pisan ora pindho. Kenapa karo aku pecekling ngene? Anakku sampe cali. Lho pripun apa kok ngamuk? Kowe iki aja kurang ajar. Pripun? Iki karo Iki aku. garwane Dipati Wilotekta Tuban Bol Aku bojone. durung tau. Nggih. Kenapa bojoku mung ngene? Lho aku ora tau ngekling ngene. Sampeyan niku malah parno. Piye? Niki wonten pendopo senajan niku garwane jenengan. Ampun dipenyet mriki. Lah kudune Lho, ya. sampeyan iki atiku iku lho sing atiku ngasih cemut. Wis cukup, Bang. Eh? Wis saiki lenggah wae sing kepenak. Bol. Pak Lurah, Pun ora dadi prajurit. kula badhe takok kalih anake sampean. Nggih. Arek sinten anake sampean sih? Nduk, omong nduk. Kula Sumarsi. Sumarsi nggih aranmu.
Gato, anu, pati dulu. Baju. Matur Pak Lurah. Nggih. Perkara iki sing ngawiti kowe. Nggih. Ning nganti kira bisa ngenano, Nggih. lakon sak potot keluang. Kowe tak pidol pati. Nggih, sanggup. Lah kok kemungkinan pendopo agung saribet krana anakku. Kok nganti kowe kondo supaya aku tanggung jawab. Nggih. Mongko babar pisan aku ora nate. Nggih. Aku tidak krana anakku. Apa meneh kok tanggung jawab ya? Lho, sing ngarani sampean sinten? Lho jere mau kowe njaluk tanggung jawab mergo meteng. Nggih, kok nyuwun tanggung jawab panjenengan. Iya. Ning sing ngeteng anak kula mboten panjenengan. Lho, sinten sing ngetengi jenengan iki kok? Raden Sahid. Lah galak tenan. Sapa? Raden Sahid. Sing tumindak desa. Nggih. Raden Sahid. Kowe mungkane pendopo agung, kowe njalukno tanggung jawab krana anakmu. Nggih. Mergo sing duweni pangusaha iki penteran. Nggih, leres. Teges aku ora tumindak. Mboten. Sing tumindak Raden Sahid. Raden Sahid sinten sing ngarani Wes, sampeyan? sesuk tabuh itu kowe tak ajak ning kantor. Balikan. Ora bakal tak gat. Boten kok ramane. Kula niki tesih tresna panjenengan ampun dipun pegat niki wolak salah paham kemawon to ramane. Kowe percaya? Kula niki percaya. Nek pun gagal ora tumindak. Ya saniki kula sampun percaya bilih Pak Lurah Blodong menika sampun cetha anggenipun matur dumateng panjenengan ramane Wiloteksa. Jebul kang tumindak candolo. Nelisir saka paugerane wong urip pelayan. Kan bocah wadon kae putramu Raden Sahid. Kang Mas, menika kangge nyetakake tawin gamblangake leres lan botenipun. Langkung prayoginipun ingkang putra Raden Sahid nika dipun timbali langkung. Kondisi ngadil iki ora gampang. Iki Aku tak nyuwun priksa klan bocah wadon sing jeneng Sumarsi. oh kados ngaten. Sumarsi. Omong tenang, omong beres, Lho. Apa bener? Nganti kowe garbeni kuwi tumindak Raden Sahid. Nggih menika leres tumindake Raden Sahid. Ora coro. Boten. Prajurit, Lanjut. kowe cedhane Gunur Jaya. Timbalono Raden Sahid ngabyantur pendopo. Wis to kedhau Kanjeng. Ampun duka nggih ramane dhateng ingkang. Kita dipun penggali ingkang Dawuh katimbalan kula Kanjeng. Pangestune Rama tanpa Sampun kula tampi kanthi asta kekalih. Mugia saged dados saged angin boten katalepan katuraken Kanjeng. katompo legane penggalipun Rama. Sahid rumangsa kaget. Kowe tak timbali ngabyantur pendopo agung tuban. Jadi kula Kanjeng kaget jenenge bagus. Boten kados ajas sapunipun. Kanjeng Rama timbali ingkang Sahid. Orang ira bapak bisa. Kowe putrane Kabupaten Tuban. Kowe tak golok-golok supaya kowe dadi satria negara. Kanggo tepuk tuladhaning para Joko Taruna. Ning yo kene tidak lan pakate masor. Sahid. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Sahid. Kowe ndodok. Kowe cetakon. Sahid. Sawise kowe kandha Kang Rama. Yen tuku bakal nindakake kewajiban. Jajah desa melangkon. Ning jebol kowe nuruti Kalson. Kowe seneng tumuju ning kalan pradesan. Akeh bocah wadon sing padha mbok prawasa. Akeh prawan sing padha netek mergo pintaran bakat
pakatimu saya. Boten. Mergo kowe durung ngerti buktine. Menika iki sapa saya? Sumarse. Sumarse. Aku ke. Wadah. Heh. Iku meriyak piye kok? Lungguh. Aku ora kudu. Lungguh. Sumarse. Sumarse. Beneran pekal-pekalan. Kene. Saya Simpat ya, simpat. Senajan Sumarse iki prawan. Batam. Sumarse kono. Matenge Sumarse mergo pintalan pakatimu. Mula dole tak bagus Said. Nek pancen ki rumasane putra Dipati iku bangga tekno. Aku njaluk lanis. Dodono. Agolono. Nek Sumarse kang ndangku. Yo Kanjeng Rama. Ya. Kula tepang kene mboten. Menapa kula jamah kali Sumarse. Yen to kula tumindak badhe kula dodo. Yen to kula mboten tumindak ngantos besok kapan kula mboten dodo kan. Said. Kowe iki putra Dipati lho to. Kowe calon Dipati ora Tuban. Nek pancen kowe tumindak aku nono. Aku nono. Pon Rama bakal legani. Pon Rama bakal restoni. Nek pancen kowe gelem jojo, sok pintaran pakatimu. Pon Rama bakal nyepuro. Sok pintaran pakatimu saya. Sepindah malih. Kula ingkang boten tumindak Kanjeng Rama. Saya. Nek pancen kira gelem jojo sok pintaran pakatimu. Leke mripatmu jareng kepok saya. Waktu dina iki ora bumi sak cengkang kanggo kowe. Raden Said minggat tutupan. Kanjeng Rama. Iki pinter tong-tong napa. Kanjeng Rama. Tegelam kala niku saking Kalau ketamu wis kok kempet benjep. Apa kang mansani saya? Raden Sahid. malih Kanjeng. Yo kene wong pamrama apa dene iki. Tegelan mentolong. Nundung marang sae sume ucap suku Kadipaten. Mergo tumindak Sahid nyempit dina iki wis kali sesuk ing bener nggih. Kowe tumindak cara asmara karo bocah wadon saka desa kang aran Sumarsi. Nganti kedadian Sumarsi bobot. Bobot saka wijining Sahid. Kula saka kuwi yo nggih. Supaya kowe ra gawe lek seminggu tuamu. Ramo apa dene iki? Boyo Sahid. Gelem ngakoni yen konang jambang bae sing mapan ana ing garbaning Sumarsi. Kuwi turasmu ya Sahid. Said Yen iki Kanjeng. bakal tak jawab. Pangantikane Rama belum Nang penjara Rama. Kowe gelem mo. Kowe gelem tanggung jawab kan Sumarse. Anggone bobot. Kanjeng Rama. Sepindah malih. Kula mboten dodo Kanjeng. Nek pancen kena tanggung jawab migato sedepan. Migat! Aku rambut tuake kowe Said. Nggih. Yen to kersanipun Kanjeng Rama kados mengaten. Nggih. Mboten napa-napa Kanjeng. Nanging kula badhe melih dumateng Kanjeng Rama. Kowe arep peleng opo Said? Kowe kondo. Kula badhe kesah saking tugas. Nanging kula
badhe boten badhe temuni bali. Yen to boten saged gegeter ana ing kadipaten. Panjenengan sampun katrumcut tembungipun. Panjenengan nundung dhateng ingkang putra kula Raden Sahendra. Lengket ngerti. Saya tumindak. Ngisir saka negara. Wanita makan Sumase. Kula ngertos bilih putra panjenengan sampun luput tumindak panjenengan. Nanging sedhem nika saged dipun Sarana Ares. Boten ngangge dalan menika panjenengan nundung dhateng ingkang putra. Pembelane kan saya. Apa ki jaluk tak katute? Dosane kan saya. Bapak Salim. Kang Mas Woteto. Kula ibunipun Raden Sahed. Sinasa Raden Sahed menika luput tumindak kula. Tetep anak kula, Sahed anak kula. Nasib anak kula pripun Kanjeng? Nggih. Perkara Sumase. Sing tanggung jawab perkara Prabu iki. Sandoro Sumase ajan bali oleh desa Brondo. Yen to besok lere penang jabat bayi. Kowe suara itu Pak. Bakal dikanthi Prabu kanggo nyukupi lawan lere penang jabat bayi. Ngaten nggih Kanjeng. Nggih, entuk kasekatan nyuwun pamit. Ayo nduk bali sik. Mbok sing Hati-hati ya Pak. Kakang Ponegoro Kanjeng Adipati Wilote. sampai ora sesat kami lantak. Saya tinggal lu oleh Kabupaten Tuban. Kakang Ponegoro bakal tundung sok pendopak. Awat-awat tono saya. Jang Bali oleh Kabupaten Tuban. Yen ora gelem musuh brongo Kakang Ponegoro. Kanjeng Adipati Wilote. Menawi to lekas dalem ingkang kados. Ing mriku kula badhe budidaya den samsut telepon. Menawi to Kanjeng Raden Sahed boten kula wangsul wonten ing kadipaten. Ing mriku nggih kula boten badhe tumuli wangsul wonten ing kadipaten. Tak keparengke Kakang Ponegoro.